juragan kopi ya sini ya kopi sini. Ayo toh. Batu bara, yo sayur, juragan sayur, yo. Juragan sayur, nguyai segoro. Ayo mbak. Datan bisa loro ke juragan kopi. Kopi, iki apa? Las. Kopi. Loh, bosen aku iku. Loh, kandhani kok. Mbah Jo wis ket mau ya? Mbah Jo wis ket mau wis katawan iki urung. Nggih, heeh. Sabdo Pandita Ratu Presiramu Kadyoe perawat teko bengi-bengi sing sakit sinten? Hah? Tenane. Awas, kok salah ya kayaknya. Jane niki 5 tahun kepungkur bablas kok. Ora, tenang wae. Ya Allah. Sabdo Pandita Ratu Amresiramu Kadyoe Gusti mugeng lelane tresnaku bakal ketawa ayo yo
wong atiku nalikane sepisah ketemu wong bagus tetinat iki wis mergo ati ringan siang dalu Kinorban Cimoro modal rasa maseping kalbu aliranmu yai segoro katana bisa ngluruhi atiku suwengan ngenteni Sopo sing ngomong? aku Oh, orang tenang Ae. wae. Piantun kene iki tok banding Ae. kene. Gusti Allah Sabto pandito ratu mring siramu kadya ing siseku. Mugi Gusti lelande tresnaku bakal genawa mati.
bingung yen kau pancen tresno aku pancen isih dadi Sudah ganti baju? Sudah. Alah sudah ganteng loh Mbak. Sudah mandi. Sudah wangi. Pak To. Yang punya wilayah tadi siapa Mas? Saya Pak To mencit deh. Oh iya, padha karo kowe. Ji, lu. Apa kowe kelingan? Bocah Gunung Tinar Boko Pakadang all artis. Juragan gas yo.
aku durung tau dibuka segelan Prawan rondo ngamaduli aku tresno rondo banyu wangi nadyan rondo aku suci aku durung ngerti remati somong sapa iki cok ngapusi lho Pakde Sartono monggo kita jalan-jalan ke Gunung Kidul mas gede Mak Medipul tak pikir kowe wis lali tidak mungkin karo aku nang Gunung Kidul ya deh sing kondang kadek cantiknya watu limpah Terima kasih, watu kapur babakan seni aja maidu akeh sing kondang akeh sing misuwur terima kasih Mbak Lita dhewe no masa ngongkon bojone dhewe Mas Wisnu terima kasih lajeng perak langsung iku kabeh apa bisa pati Monggo Pak De apa wedi kekae apa kabuci wong Sinten Mas Retoprak wis campur sari saka gunung-gunung kidul Timbul Mas Gunung Kidul wis mesti pulen aku ora ribut aja wedi ndek garwa wong Purwodadi nah pasti mengizinkan sing penting ora kebablasan ya. tak pikir kowe wis lali Mas karo aku nang Gunung Kidul Tidak babar blas latah ngayok jo sawetan bantul sing kondang ki kaplek lan timbul watu Masalah. apa watu kapur babakan seni aja maidu akeh sing kondang akeh sing misuwur Tadi lagunya apa lagi? Lagunya apa lagi? Enggak, udah. Balita apa lagi? Oh, hey. Wajah darah langsung Iku kabeh apa bisa pati Saking apa mati
yo, iki ada perjumpaan tentunya ada perpisahan.